Mas, sedasa TKP kula ajeng maosaken geguritan. Jalaran donya wis cukup dene Harry Potter. Yen ana wektu lodang becik digawe kripto samubarang. Amrih urip oleh dalan padan, satemah pikiran ora komplang. Ngira sirus nyingkringi sakabeh pepalang. Jalaran donya wis krasa sangsaya cepet. Mlakune srengenge ketara luwih cepet. Senajan kabeh iku mung jalaran pikiran ruwet. Kabutuhan urip kaya dene cendol dawet. Tumpang tindih dadi ruwet. Mula yen duwe wektu lodang, aja mung turu tangi terus madang. Luwih becik digawe ngakehi sembayang, supaya umur ora kaya dluwang, lungset disuwek banjur ilang.